Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Al-hadisul khamis, utawi iki iku hadis kang kaping 5. An Abi Dzar Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu annahu qol, saking Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an, satemene Abu Dzar iku matur, qultu ya Rasulullah, tu Rasulullah, alamni amalan yuqarribuni alamni amalan yuqarribuni ilal jannah. Tu Rasulullah, mugi tuan mulang kula amalan kang saged nyedhakake kula marang swarga. Wa yubaiduni lan ngatuhaken kula minan nari saking neraka. Jadi Abu Dzar iku ngomong nanggone Rasulullah, wahai Rasulullah, panjenengan ajar kawula suatu amal kang saged nyedhakaken kawula dhateng surganipun awalan ngadohaken saking neraka. Kala ngendika sapa Nabi, idza amilat sayyi'atan, nalikane sira iku ngelakoni dosa, fa'at biha, mongko fa'at biha, mongko ngetutno sira ing dosa mau hasanatan tamkhuha, kelawan kebagusan. Tamkuha, mongko kebagusan mau bakal bisa dosa. Dari Nabi ku ngendika, nek kowe nglakoni keburukan mongko elokno karo keapian, mongko keapian mau bakal ngapus dosa iku mau. Kultu kultu matur kula, aminal hasanati, menapa klebu kebagusan qaulu la ilaha illallah, ucapan la ilaha illallah. Qala, dawuh Nabi, naam ya, hiya aksanul hasanati,
iku adalah kalimat kang luwih bagus-baguse kebagusan. Wala hadhihi kayatilan iki tetep ing atase lan iku tetep ing atase iki hikayatun sak temene ana cerita anna rajulan ana wong lanang iku wakifan nembe wukuf di Arafati ing Arafah wa fi yadihi sab'a akhjarin lan ing dalem tangane iku gawa watu pitu sab'atun pitu akhjarin watu Pakola mongko matur wong mau marang watu-watune asyhadu anni nyeksenono sira kabeh inta robbana asyhadu anni nyekseno sira kabeh anni ingsun inta robbana ing ngersane pangeran kita bi anna kelawan sak temene bi anna pilih nyekseni kita pilih nyekseni kula asyhadu alla ilaha illallah boten wonten pangeran kejaba Allah wa anna Muhammadar Rasulullah lan Nabi Muhammad itu utusan Allah. Jadi ono hikayat ono kisah wong lanang sing lagi wukuf ing padang Arafah. Nah, iku genggam batu itu. Terus wong lanang mau ngomong nang ngene watu mau seksenono besok seksenono ing adepane kita ing yen to aku nyekseni yen ora ana pangeran saliyane Allah lan Nabi Muhammad iku utusane Allah. Fanama Fanamal faro fi manami mongko turu sapa wong mau Fanamal faro fi manami mongko turu sapa wong mau kamayaron naima kaya wong kang ngimpi kana kiamatu pada komat kaya kiamat iku wis teka wa anahu lan dheweke iku khusiban den hisab fawajabat mongko wajib lahu kedue wong mau annaru neraka terus turu wong sing mau wukuf mau turu terus mimpi nek kiamat iku wis teka mari ngono terus dihisab lan oleh keputusan mlebu neraka fa akhadzatul malaikat mongko nggawa wong mau sapa malaikat falamma dzababi ila babunar nalikane wis teka marang lawange neraka faiza hajaru min tilkal ahjar dumadakno ana watu siji saking watu pitu mau buang awake alqa nafsahu ala babunar ing dhuwur ajari nafsahu ajari buang
alqa buang nafsu ing awake dhewe ni watu mau ala babunar ing dhuwur lawange swarga. Fajtama tu mongko kumpul al malaikatu sapa malaikat azab ala rafihi supaya ngangkat maring watu mau falam yutekuhu nanging ora kuat. summa sikabihi ilal babu akhir nuli wong mau gawa marang lawang liyane. Nuli wong mau digawa marang lawang liyane ila babu akhir. Fa iza hajaru akhara dumadaan watu liyane saka watu pitu mau fa iza hajaru akhara min tilka ahjaru sab'ati dumadaan salah siji watu ahjaru sab'a saka watu pitu mau falam takdirul malaikat iku falam takdirul malaikat faidha hajaru lanalikane watu faidha hajarul akhor lanalikane watu liyane mintilka songko mintilka songko ahjaru sab'ah watu itu mau iku nahan falam takdirul malaika mongko ora kuat sapa malaikat ala rafihi ing atase ngangkat watu mau hatta siko sehingga wong mau hatta siko bihi hingga wong mau digawa mubeng ila sab'ati abwaban nar marang pitung lawang neraka. Wakana lan ing saben wakana ala kulli babin lan ing saben-saben lawang iku hajari mintilka ana watu siji saking wakana lan ana ala kulli babin ing atase saben-saben lawang hajaron mintilka ana salah siji waktu tilka ajari sangka watu pitu mau summa sikom bihi nuli wong mau digawa ila tahtil arsy maring ngadep maring arsy. Faqalat malaikat mongko malaikat matur Robbana anta tu pangeran kawula anta ta'alamu panjenengan luwih pirsa bi amri abdika biro urusane kawula Tuhan wa inna la najid fa inna najidulahu kula mboten nemu nemu lahu maring wong iki sabila ilan nar dalan nuju maring neraka. Faqala rabbi mongko pangeran dawuh tabarakallahu taala faqala rabbu tabarakallahu taala mongko pangeran dawuh abdi he kawula ingsun asyhadu wis nyeksekake sira
Ahjaru watu-watu falam tazi'a haqqoka lan watu iku mboten nyaken hak ira fa kaifa azia mongko kepiye ingsun nyanyiake fa kaifa azika lan kepiye ingsun nyanyiake anna haqqoka hak ira fa anna syahidah padahal saksi ingsun Allah iku bisa hadataka dadi saksi marang kematian ira. Qala dawuh sapa Allah udkhilhul jannah lebokno wong iki maring swarga. Falama qarabu min babul jannah nalika wis cedhak lawange swarga idza abwabaha lawange jebul lawange kabeh iku mau kekancingan idza abwaba min baba falamma qaraba nalikane cedhak minal babil jannah sangka lawang swarga idza abwabia jebul kabeh lawange iku mughlaqatu faqat syahadat alla ilaha illallah jebul lawange kabeh kekancingan fajaat mongko teko syahadatu alla ilaha illallah syahadat la ilaha illallah fatahatil abwabi lan buka kabeh lawang mau fatahatil abwaba kullaha mongko buka kabeh lawang mau fatakhola rajul nuli mlebu sapa wong mau. Jadi cerita yang niku satu kekuatanipun kalimat tauhid hadis niku negasake bilih kalimat la ilaha illallah niku amalan ingkang paling utama ahsanul hasanat senajan menungso nggadahi dosa menawi nggadahi iman lan tauhid ingkang kiyat Gusti Allah badhe paring ampunan lan nyelamatake saking neraka. Hikayat watun itu niku paring pawulang bilih sedaya makhluk wonten ing alam donya senajan benda mati niku saged dadi saksi kagem awake dhewe ing akhirat. Wong lanang wau kanthi tulus nyeksekake imane dumateng watu-watu wau lan watu-watu wau boten khianat malah nyelamatake dheweke saking neraka. Menawi watu maun saged njaga amanah syahadat menapa malih Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih. Gusti Allah mboten nate nyanyiake imane kawula senajan namung sak dhammah sawiji sawi. Cara kang paling cepet kagem busak dosa niku mboten namung getun nyesel nanging langsung dipun susul kelawan tumindak sae lan zikir dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bishawab.